wiwitane anderek sang peke umpama batu nuwi tak ces nganti kebak kae poso sasi toh aku ya melu poso tenane posoku kualik karo cah-cah walike piye kancane posone awan aku posoku bengi kenyayu kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Bandara terus kayungun selendang kuning kang saking bukit swara kurang permana ning wasesa ngungro angungro marang bandara sang Diahayu pijer ngincangake alis terus tresno sesidheman Pak Haji wau aku mengko wae dadi aku dangdut. Nggih. Lah Pak Haji lho dangdut. Pak Haji lho. Anggon ku angger nek swara titik Pak Haji langsung mulih. Wah nobake wong. Nek mriki benten. Langsung ya Ndral ya. Luwih becik patenono timbang perpisahan. Wis kang Sulestyo
piar ngono aku. Kok nyang Tenan. Apane sing marai iso kemepiar ki apane to? Kendangane budak kuwi lho. Kangen aku. Botak ki sapa? Sing ngendang. Sing ngendang ki jenenge Mas Duwi kok iso botak? Jenenge sapa kae? Dwi Setyo. Iso kae? Listyo. Oh alah, Dwi Listyo. Dwi Listyo. SSN. Dwi Listyo SSN. Sahabat. Coba kan buka nika ikete. Coba Mas. Wah. Kok kaya bokong kethek. Ya, tutup bae, tutup bae. Urip ana kota gede. Urip ana Bapak Sinten. Oke, Pak Wadia. Yo, sesarengan harus. Moga-moga bapak-bapak yang saking besok.
pakai topi, onje. Pak Paidin, onje. Monggo Bapak. Monggo Bu. Nah, itu gini, bisa. Rasane
esuk awan nganti bengi. Kau
makane. Iki nek gak ana sing joget belas iki ya Allah. Campur sari apa begini sing joget. Pak, ngantuk mboten, Pak? Kok sedakep? Ya ngantuk. Ngadep. Oh, adem, tak kira ngadep. Nek ngadep nggih bener. Nggih, purut. Sekara bisa nyaman angin nang desa dadi rahasia dene ora ilang nggone padha lara anjara kelingan ngono lho. Pak Lurah, jenengan dereng nyawer. Masa gak nyawer, Pak Lurah? Oh piye engko sak bubar lho, Pak? Nah. Pak Lurah, aku bakal njaluk sawer lho, Pak. Sawer yo. Becir. Sekara bisa nyaman gunung desa dadi jam 12 lho, Pak. Sebab nuwun sinarengan kanca-kanca ngrasta. Mengene hitungan dadi rada engko ae ta. Sakderengipun mengke wonten pinten-pinten dawuh juga permintaan dari Bos Duren Imam Muksin mengke wonten gala-gala. Juga napa niki lokal kentang mengke wonten ninggal katresnan juga pun tenggolang kono biyin. Namun sakderengipun menika dawuh dari panitia
Bang Anton, nggak Pak, nyun sewu, nyun berkahipun. Nah, bose iki ya jago nyanyi. Lho ngeten iki lho Bapak Ibu kula senenge kali kakung piantun lomo dereng nyangipun medal matur suwun nggih kung salim dulu. Nah, mugi-mugi rezekinipun lancar diparing kesehatan. Amin. Neng omah wis ora krasa
matur sembah nuwun. Napa malih Mbak Gino? Ngersakaken kembang rawe pripun? Oh, Kang kembang Bos? rawe. Tesih wonten wedal napa mboten? Isih ganti napa? Mas Manto, monggo majeng. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rina lan wengi
basane mung katon katon sliramu wae aja lali babelku aku mati sayang janjimu aku kan satya satuku anteni nganti saeling terima kasih Mas Mendo. sudah dengan foto-foto dublek lalu kalanggaan kita sampai jam oke ya Yuk Karang Tanah persiapan. Alpha Pro Audio Sound System. Asik. Yen lewat aku kelingan ku pekae biyen tak golere ning cekak kepek tulisan warna abang tanda isi Jenengku bekas marah biyen kae tak gantung tresno tanpa bantah tanpa kuasa bata-bati kata manas marah Iki iso stereo. Pripun Mas Kaca? Podo ayune, wah jan podo prawane ya. Masya Allah. Ya elo, ya elo. Ora ya nyetoh. Catetan sajroning ati datan luntur saya marah ati aku kowe dadi garwa merga lereng ning kebak asmara Asik yo, landut. Iya iya masuk yen liwat aku kelingan ku pekae biyen tak golere ning cekak kepek
Apa gawe bawan Kupok kae kebak sriko wayang wengi nganti gagah rina Adik-adikku yang cantik ini turut kembali berdoa nggih buat Tunas Bakti, semoga sukses, semoga bahagia terus. Dan nanti sudah mulai masuk untuk lagu-lagu dari Karang Taruna Putri maupun Karang Taruna Tetangga. Lengku nek Pak D pas maca padangno ya leng. Ora roh tulisan blas aku ya. Yo tutuke. Catetan saksrone